Noyang Ayu Baskara sampun rampung tetarian beblendrongan saking Sanggar Satria Manunggal Sejati. Salajengipun minangka pangayu bagya wonten ing tlatah Kuciran adodosaken sukarenaning manah paguyuban ingkang sami hanyeng kuyung. Dene siang menika saking sanggar pundi kemawon matur gunging panuwun sanget ingkang tanpa pepindhan. Ingkang saking sanggar Wahyu Mengkaragung mugi matur nuwun. Saking sanggar Segam mugi matur nembah nuwun. Ugi ingkang tebih saking Lampung menika sanggar Alvino Putra. Ugi rawuh wonten ing mriki matur gunging samudra pangarsami. Sengkut gumregut mangayu bagyo amuri-uri budaya awujud jaran kepang. Dinten samenika temu kangen wonten ing tlatah Kuciran dados bunga rahayu rahayu kalis saking sambe kala. Samar pamuring sukmo sinuk moyo winahyo ing sepi sinimpen peleng ing kalbu